Siapa sampean? Ya. Siapa, Bang? Siapa ini? Sing teko iki? Siapa yang main, Bang? Aku sih lapar. Sing mau bareng sing teko. Bang. Sampai lo pesen atau kori ini? Terus kok moro teko ini mas bos? Sampai dampingi iki sing duwe rogo iki. Sampai singo bareng sing ono ndi mbah? Ono ndi daran ndi ku? Dadi sahabat alam alam rasa iki sing mlebu iki sing bareng sing dampingi rogone arek iki sing ana ndek Mbah Surajaya. Dadi niki khodame pusakane Mbah Surajaya iki. Iya, Mbah. Iki ndek kene iki ana anu, Mbah. Ana pusaka apa ndek iki? Kok gak ana? Wis dijukuk. Sopo sing jukuki? Kok ana. Tapi wis bali meneh mrene. Lha berarti kan aduh rame ae. Berarti iki anu Mbah yo. Apa iki jenenge gamat iki wis dijukuki? Iya. Jadi sampean bali wis ya. Tapi wis bali meneh. Saiki bali. Saiki ono kene sih ya. Delok tok ngono ae Mbah. Kok gak iso. Gak iso boleh maksud kene nang karo pocong. Oh di tekep pocong mang. Tapi mang wis tak utaki. Ya. Nek tangane ora gelem mang. Ya, pocong emang ya. Iki nek kene ono gaman piro nek iki? Wake. Wake ya. 10. Mosok ndelok tok siji ngono ora oleh. Aku ora kate ngepek lah aku. Aku ora golek-golek gaman aku. Dadi sahabat alam rasa ndek kene iki, ndek panggon iki ndek wit gede iki ono gaman kira-kira ono 10. Lah iki wis tau dijogok. Tahun di Joko di anu apa jenenge di wong kampung kene tapi wis akhire gak kerasan balik rene maneh saiki. Daman iki ning kene tapi ning kene iki wis didekep karo sing manggone ndek iki. Ndek wit gedhe iki. Terus pesene apa, Mbah? Sing di anu kene. Iki ono anu Mbah. Dek kene ono kitabe ae. Ono kitabe. Kitab apa Mbah Dek? Kene. Kolong mandi kitabku sih. Racun sih. Kalau di kolong-kolong ini siluman. Siluman ulo. Kene. Apa tak kaya segoro geni? Ilmu ngene iku jenis kanuragan tok iki. Kitabe kanuragan iki. Nek kene iki ana kitab. Dulur-dulur, dadi ini sahabat alam rasa nek jero wit iki ana kitabe barang. Dadi kitab iki isine kanuragan-kanuragan sing anu dadi ini sing wis diakui karo kitab iki mangko ilmu sing jenis-jenis kekebalan kanuragan kaya segoro geni, kaya kitab-kitab apa jenenge ilmu-ilmu sing ngandung apa? Ngandung sumpah, istilahnya ngandung sumpah. Sopo liwat? Arek cilik ta, Mbah? Arek cilik. Sopo? Mosok Ardan. Duduk ya. Arek cilik wedi. Iya, gak apa-apa. Jenengane melo iku sapa? Melo pean. Oh, sing melo iku. Melo pean. Ayo Ardan. Ardan teko iki mau. Teko wedi ae. Iku sing alewanku. Iya lah iya. Ya wis gak apa-apa wis. Mbah.
apa sih di kuburan apa iki jenenge? Di kuburan Basuro Joyo iku mengko kok gak iso diungkapi. Ada kecelakaan iku. Iku kecelakaan masalah ono sing ganggu apa? Iku ora. Gerbang gaib, dalan gaib. Iku pake pocongane wis. Sing di kuburane Basuro Joyo iku. Ya om dindi. Iki sama mana aku mbek bola-bola kurono gak apa-apa ta, Mbak? Apa-apa. Wis oleh jeneng sampean yo. Topo niku. Topo? Topo. Topo ni kaki wara aku gak iso terus mlebu nang iki terus niku. Mulai kene ya, topo niku ora apa-apa. Topo pirang menit? Supaya ora apa-apa. Jam 12 sampai jam 2 ora apa-apa. Lah iku sak perlune lha apa lek topo niku ngono, Mbak? Dan di kono ilmu api apa ilmu elek? Ilmu api ilmu elek ilmu golek togel tapi ilmu golek togel itu kan ilmu anu mbak tapi orang tak kaya apa sih api gak apa-apa di kono topo di kono jadi gak apa-apa ya orang ini di kono warna biru ini yang bumi pocongan warna biru apa itu baru sumber apa sumber akan. Oh sumber naga. Iku lak yo mbah anu iki lak sumber naga niku. Mbah Raja Mbah Raja sapa iki sik. Iku lho topo iku ora apa. Mbah Raja Naga iku. Lah nek sumber naga. Iya kapan anu aku nang sumber naga mbah ngene. Nang marani mbah Nyor Raja Naga iku. Topo iku ora apa. Sapa meneh iku mati koyo. Kono popo kon topo iki arep. Sopo sing arep cilik mata? Sopo kon topo iki ora popo. Oh, Umar ah. Ora patune ya yo ora popo. Iki ne ora popo topo. Tapi arek wis ora kuat lungguhne paling yo. Awake kan gak kudu gak penak ngene. Berarti kitab nek kene gak oleh di apa koyo pusaka-pusaka nek kene delok tok dilu gak oleh. Gak oleh. Mosok delok tok gak. Oh, lek basi aku tok ono oleh ya berarti ya. Ora apa-apa. Lek wong loro utawa wong telu? Ora apa-apa. Berarti metu ndek iki. Gaman iki. Oh, tadi sahabat alam rasa lek kepingin ro pusaka ndek kene lek wong akeh gak oleh. Dadi lek antarane siji utawa loro wong. Siji utawa loro wong utawa telu iki oleh iki metu dhelek. Tapi aku mbek bola-bola kuwi ku gak golek-golek. Koyok gaman, koyok barang-barang ini iki. Nek sak dermo ndelok tok. Nek sak dermo ndelok tok. Wis, Mbah. Mbah, wis sampean mulai ya. Ya, Mbah. Ya wis, dadi delok sing nyantu, Mbah. Sik delok sing pati kuat wis ya. Sian ya. Sinten napa ya? Iki mangkat itu kau pakai. Kau isoh di konon acara di Pulau Lawang sebelah ada. Acara apa mbak? Acara nyetel arah. Oh, saya ki bageng meneng di Pulau Lawang kak Reni mbak. Tadi itu kau yang mengurai. Mbak, eh, ya, mbak, le apa tu jenenge? Le aku kata nyelang rogonya Reki. Iku aku njaluk tolong sampean ojo teko dikit nulung mbak yo. Le pas sampeyan tak jawab teko oma ojo teko ya. Oh iya wis sampeyan mulai ya. Iya mulai dhewe ya tak ulino. Oh iya wis sampeyan lungo wis sahabat alam rasa iki yo bolo-bolo sing penggemar alam rasa iki mangko yo padha nglumpuk kabeh iki mangko dadi iki mbak anu Mbah Singo Barong iki kate mule iki. Wae kate mule pisan wis jare tak ulino pisan. Dadi sahabat alam rasa sampai ketemu maneh di Lio Dino, di kelanjutane aku nelusuri ambek bolo-bologu. Sampeyan saksekno sak teruse. Aja lali sampeyan subscribe kalau like supaya cek anu iki niatku ambek bolo-bologu iki niatku
Tapi untuk suatu saat sampean pasti runiatku ngambil bolo-bolo biji mangga. Pun, monggo. Kan saya nangin nanti. Kita lewat tadi.